Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku semuanya kelas 6 dan pemirsa semuanya yang masih setia dengan SC Channel. Baik, pada kesempatan kali ini, pada video kali ini kita akan membahas tentang soal dan pembahasan dan akhir semester 1 kelas 6 mata pelajaran bahasa Jawa. Baik, dalam video kali ini nanti saya akan menggunakan beberapa bahasa, yaitu bahasa Indonesia dan bahasa Jawa. Karena kalau memakai bahasa Jawa, ada beberapa kata yang mungkin belum dimengerti oleh anak-anakku atau peserta didik atau pemirsa, sehingga menyulitkan bagi pembacanya atau ya. Baik, kita akan membahas tentang soal dan pembahasan penilaian akhir semester 1 kelas 6 bahasa Jawa. KD 3.1. Dalam soal ini nanti pasti akan ada teks ya. Nah, cara bagaimana mengerjakan soal berdasarkan teks, berarti kita harus membaca teksnya terlebih dahulu dengan teliti ya. Saya bacakan teksnya. Ngelingi kahanan bangsa lan negara sing tambah mawut, awit tumindake para manungsa sing saya suwe tambah murka, ndadekake kasangsarane kawula. Mula Ratu Ayu Mega Arum Dewi Sri Saparwi, salah sijiné spiritualis lan pemangku adat Padepokan Kyai Langsur, banjur nggelar ruwatan ageng tutup sura kanthi karep meligi amrih para pejabat sing duwe sipat jahat, enggal eling lan ngendhek tumindak murka. Satemah gelem ngudi kemakmuran rakyat. Prosesi ruwatan ageng tutup sura iki digelar ing Umbul Tirtamulya dina Jumat Wage 22 November 2016 bengi. Upacara iki dipandhegani Ratu Ayu Mega Arum Dewi Sri Saparwi. Upacara iki uga ngajak wong Sukerta cacahe 29 wong, yaiku wong sing tansah apes uripe. Wong-wong iku diwajibake nggawa sesaji arupa woh naga, gedhang raja, apel diwadahi tampah, tengahe diwenehi lilin lan dhuwit sak lilane. Lilin banjur disumet Bu Dewi Pratandha oleh pepadange urip. Prosesi dibacutake kirab tulak balak. Tumeka sak pinggire umbul, para penari joget bedaya Dewi Mega Awan, pralambang Gusti Maha Wikan paring berkah. Kapethik saka Aku Bisa Basa Jawa. Lajeng soal tujuane upacara ruwatan kanggo kala wau sampun waos bareng-bareng nggih, sampun dipun waca, sudah kita baca bersama-sama sehingga kita dapat mengambil atau bisa menjawab soal-soal berdasarkan teks. Tujuannya upacara ruwatan kanggo A. Golek dono. Golek dono itu adalah untuk mencari uang, apakah untuk mencari uang? B. Narik wisatawan. C. Seneng-seneng. D. Nyuwun keselamatan. Yang paling tepat adalah D ya, nyuwun keselamatan. Lajeng upacara ruwatan ageng tutup sura dipandhegani dening Bu Dewi. Tembung dipandhegani tegese pandega kuwi pemimpin ya. Dados jawabane dipimpin. Pandega niku pimpin ya. Dipandhegani berarti dipimpin. Lajeng sawijine alasane nganakake ruwatan ageng tutup sura amarga kala wau sampun wonten wonten teks. Sawijine alasane nganakake ruwatan ageng tutup sura amarga wonten ing paragraf setunggal wau nggih. Nah, ngelingi kahanan bangsa lan negara sing tambah mawut, awit tumindake para manungsa sing saya suwe tambah murka, ndadekake kasangsarane kawula. Dados wangsulane atau jawabannya dari soal ini adalah
C. Tumindake para manungsa sing saya suwe tambah murka ya. Ini bisa kita ambil dari paragraf pertama. Seperti itu ya. Jadi kuncinya untuk menjawab soal-soal bahasa Jawa berdasarkan teks adalah kita harus paham ya, harus paham dan harus membaca gitu. Lajeng irah-irahane wacan ngendhek kamurkan ngudi kamakmuran. Tembung ngudi tegese, kula ambali malih, saya ulangi lagi, irah-irahane wacan ngendhek kamurkan ngudi kemakmuran ya. Ngendhek itu adalah artinya berhenti ya, menghentikan ya, ngendhek menghentikan. Kamurkan kemurkaan ya, ngudi kemakmuran. Kalau kemakmuran ya kemakmuran sama ya dengan bahasa Indonesia. Ngudi berarti apa? Tembung ngudi tegese A golek, B ninggal, C milih, D nyilih. Ngudi. Ngudi itu golek ya. Bahasa Indonesia nih golek mencari ya, mencari. Golek itu sama dengan mencari. Lajeng wong tansah sial utawa ketula-tula uripe diarani. Tadi di bacaan ada ya, orang yang apes ya, ketula-tula itu sama halnya dengan apes, wong sing apes yaiku Sukerto. Sukerto iku wong tansah sial utawa apes ya. Dan menika wonten jawabane berdasarkan teks. Nah, upacara iku uga ngajak wong Sukerto, cacahe 29 wong, yaiku wong sing tansah apes uripe. Wong sing apes kuwi ya wong sing sial, ketula-tula kuwi mau ya. Lajeng soal ukara kang migunakake basa krama yaiku. Nah, soal ini sudah tidak berdasarkan teks ya. Bapak lagi lungguh ana kursi. Lagi itu tidak kromo nggih, tidak kromo ya. Lagi itu tidak kromo. Lagi itu nembe, berarti A, B salah ya. Antara C dan D. Bapak nembe lenggah wonten kursi. Bapak nembe lungguh ana kursi. Lungguh itu kromo. Ne lenggah nggih. Ya. Duduk ya, lungguh itu duduk. Basa krama. Basa kramane lungguh itu lenggah nggih, ana itu wonten. Dados sing paling benar yaiku C nggih. Jadi yang paling benar adalah C. Bapak nembe lenggah wonten kursi. Ya. A, B dan D salah. Lajeng soal salajengipun. Manut wacan mau, Bu Dewi iku sawijining pawongan. Dalam bacaan tadi, Bu Dewi itu termasuk siapa sih ya? Nah, kita jawab. A. Paranormal, B. Putra Raja, C. Pemangku adat, D. Abdi keraton. Berdasarkan teks tadi sudah jelas bahwa Bu Dewi itu adalah pemangku adat dan spiritualis ya, spiritualis dan pemangku adat. Jadi jawabannya adalah C. Lajeng, nah niki nggih, jawabannya dari mana kita mendapatkan jawaban ya ini. Ya. Oke ya, pemangku adat. Becik ketitik Allah. Ini adalah yang biasa kita dengar ya, becik ketitik Allah ketara ya. Becik ketitik Allah ketara. Lajeng upacara sedekah laut kalebu prastawa, wonten sedekah laut, wonten sedekah bumi nggih. Niku termasuk prastawa napa? Budaya nggih, budaya. Upacara sedekah laut kalebu prastawa budaya. Nemokake gagasan pokok ana ing saben titik-titik teks deskripsi ya. Nemokake gagasan pokok ana ing saben titik-titik teks deskripsi. Menemukan gagasan pokok ada di setiap titik-titik teks deskripsi. Ya, wonten ing saben paragraf teks deskripsi. Ya, jawabannya adalah paragraf nggih.
Dados gagasan pokok niku wonten ing saben paragraf atau gagasan pokok itu ada di setiap paragraf teks deskripsi. Lajeng wenehana tuladha tradisi Jawa telu wae. Berikan contoh tradisi Jawa 3 saja. Nah, kita kan bisa menyebutkan banyak ya, tradisi Jawa itu memiliki tradisi yang kaya ya. Setunggal sedekah bumi, sedekah laut, ruwatan ageng, tradisi nyadran, mitoni. Nah, itu adalah beberapa contoh tradisi Jawa dan mungkin anak-anakku juga bisa menyebutkan yang lainnya ya kan. Tuh. Lanjut, lajeng ukara ing ngisor iki gawe basa krama. Budhe wis lunga menyang Semarang dik wingi. Nah, kalimat ini kita diminta untuk mengubah menjadi basa krama, nggih. Basa krama ya. Jadi budhe wis lunga menyang Semarang dik wingi. Jadi kita ubah saja menjadi basa krama. Budhe wis itu menjadi sampun, lunga niku tindak, menyang itu dateng, Semarang tetap nama kota ndek wingi, kala wingi. Dados jawabane wangsulane budhe wis lunga menyang Semarang ndek wingi menika dados basa krama nggih menika budhe sampun tindak dateng Semarang kala wingi ya. Jadi ini sudah kita ubah menjadi basa krama. Budhe tetap, wis menjadi sampun, lunga itu tindak, menyang itu dateng, Semarang tetap karena nama kota, dek wingi niku itu adalah kala wingi ya. Baik, kita akan membahas KD 3.2. Nah, ditampilkan sebuah teks yang berjudul adalah Gatotkaca gugur. Jadi untuk mengerjakan soal berikutnya itu berdasarkan teks ya. Seperti bahasa Indonesia, bahasa Jawa pun juga diberikan teks-teks ya, ada teks untuk menjawab soal-soal berikutnya. Baik, irah-irahan wacan ing dhuwur yaiku irah-irahan itu adalah judul. Apa kira-kira judulnya? Jelas ya, itu adalah judulnya apa itu? Gatotkaca gugur gitu ya. Oke, irah-irahan wacan ing dhuwur yaiku Gatotkaca gugur. Nah, oke. Kita sudah berikan tadi, nah Gatotkaca gugur ya. Baik, kita akan ke soal berikutnya. Putrane Prabu Salya kang gugur ing madyaning paprangan yaiku putrane Prabu Salya kang gugur ing madyaning paprangan yaiku Burisrawa. Dari mana kita menjawab ini? Dari teksnya. Mana teksnya? Kita lihat saja. Wengi iku Prabu Salya duka yayah sinipi amarga putrane kang kinasih Arya Buriswara. Nah, jelas ya. Nah, berdasarkan teks ini ya. Buriswara gugur ing madyaning paprangan. Atau anak dari Prabu Salya berduka karena anaknya yang sangat disayangi yaitu Arya Buriswara gugur dalam peperangan. Tuh. Jadi jawabannya tadi adalah Burisrawa, putrane Prabu Salya. Selanjutnya, tandange Adipati Karna gegirisi nanging Raden Gatotkaca luwih. Nah, ini berdasarkan teks tadi yang sudah kita baca. Kita bisa melihatnya di paragraf kedua ya. Ngedap-ngedapi. Tandange Adipati Karna gegirisi nanging Raden Gatotkaca luwih ngedap-ngedapi. Dari mana kita tahu jawabannya? Nah, ini ya. Ini tadi ada di paragraf ketiga ya, di paragraf ketiga. Tandange Adipati Karna gegirisi nanging Raden Gatotkaca luwih ngedap-ngedapi. Lanjut. Raden Gatotkaca seda dadi kusumaning bangsa. Tegese tembung kusumaning bangsa yaiku kusumaning bangsa. Kusumaning bangsa itu seperti apa ya? Harum ya, kusumaning bangsa. Apa arti dari kusumaning bangsa?
napa prajurit, senopati, pahlawan napa kembang desa. Kusumaning bangsa niku tegese pahlawan, nggih. Raden Gatotkaca sedo. Sedo itu meninggal ya, wafat ya, wafat. Raden Gatotkaca sedo karena dia pahlawan ya gugur ya kan. Raden Gatotkaca gugur dadi kusumaning bangsa ya. Kusumaning bangsa iku artine pahlawan, artinya pahlawan. Baik, kita ke soal berikutnya, perang Baratayuda atau Bratayuda. Kalau bahasa Indonesia Baratayuda. Perang Bratayuda iku perange sudah sangat familiar ya, sudah sangat sering di pelajaran bahasa Jawa, sudah ada tentang perang Bratayuda, yaitu perangnya Kurawa lan Pandhawa ya. Perang Bratayuda itu adalah perang saudara ya. Pandawa dan Kurawa itu kan sebenarnya sedulur kan ya. Satu ayah, yaitu dari ayah yang bernama Pandu Dewanata. Nah, Kurawa lan Pandhawa niku tesih sedulur atau masih saudara, sehingga perang besar ini dinamakan dengan perang Baratayuda atau Bratayuda. Terus jawabannya adalah A. Kurawa lan Pandhawa. Lajeng Raden Gatotkaca winisuda dadi senopati Pandhawa. Tembung senopati tegese niku tegese pimpinan perang nggih. Dipun eling-eling tegese tembung senopati yaiku pimpinan perang. Lajeng sing nyurung panahe Adipati Karna kang ngenani Gatotkaca yaiku Sukmane Kalabendana nggih. Jawabane yaiku Sukmane Kalabendana. Saking pundi? Dari mana kita tahu jawabannya? Kita lihat ya. Kita lihat di teks tadi setelah kita baca ya. Sing nyurung panahe Adipati Karna kang ngenani Gatotkaca yaiku Sukmane Kalabendana. Ya, waktu itu Kalabendana kan sudah meninggal, tapi ketika itu Sukma atau rohnya Kalabendana itu mengarahkan panah ke Gatotkaca. Sehingga Gatotkaca kemudian gugur dalam medan perang. Yaiku Sukmane Kalabendana. Lajeng ing ngisor iki krama inggil kang bener yaiku A. Bapak kondur saka Jakarta ngasta buku kathah. B. Bapak wangsul saking Jakarta ngasta buku akeh. C. Bapak kondur saking Jakarta ngasta buku kathah. D. Bapak wangsul saka Jakarta mbeta buku akeh. Akeh itu masih ngoko ya, jadi yang ada kata akeh ya. Soko itu juga masih ngoko, yang benar adalah saking. Jadi yang benar adalah C. Bapak kondur saking Jakarta ngasta buku kathah. Nggih. Lajeng gambar ing sisih kesatriane ana ing itu adalah gambar Gatotkaca ya. Gambar Gatotkaca itu kesatriane ana ing Pringgondani. Nggih. Dipun eling-eling. Jadi dalam gambar itu adalah Raden Gatotkaca itu adalah satria atau satria dari kerajaan Pringgondani. Lajeng jenenge gamane Adipati Karna yaiku nama pusaka Adipati Karna yaiku dalam bacaan tadi sudah ada ya, Kunto Wijayadanu utawa Kunto Druwasa. Jadi nama pusaka Adipati Karna yaitu Kunto Wijayadanu atau Kunto Druwasa. Lajeng Raden Werkudara duwe garwa kang aran Dewi Arimbi. Tembung garwa tegese garwa itu istri ya. Jadi bahasa Jawane istri itu adalah bojo ya. Lajeng sebutna paraga utawa tokoh kang ana sakjroning crita wayang Gatotkaca gugur. Wonten Prabu Salya, Adipati Karna lan Gatotkaca nggih.
Tesih wonten malih wau Balabendana nggih. Wonten Adipati Karna wau sampun nggih Prabu Salya, Adipati Karna lan Gatotkaca. Lajeng ukara ing ngisor iki kramakna inggil Gatotkaca diwisuda dadi senopatine Pandhawa. Gatotkaca diwisuda dadi senopatine Pandhawa. Gatotkaca tetep diwisuda dipun wisuda dadi dados senopatinipun Pandhawa ajeg napa tetap nggih. Dados jadi Gatotkaca diwisuda dadi senopatine Pandhawa, kalau dikrama inggilkan yaitu menjadi Gatotkaca dipun wisuda dados senopatinipun Pandhawa. Lajeng KD 3.3 atau KD 3.3. Nah, masih sama seperti tadi, adalah ditampilkan teks untuk menjawab beberapa soal, ya. Nah, silakan bisa dibaca sendiri. Ini adalah tentang liburan ya, tentang liburan ke kebun binatang Gembira Loka atau Gembira Loko. Gembira Loka itu sudah kita ketahui ada di Yogyakarta ya, di sana banyak hewan-hewan ya. Dalam teks ini diceritakan bahwa penulis sangat senang sekali dia menceritakan, mendeskripsikan tentang kebun binatang Gembira Loka ya. Tuh. Baik, kita akan ke soal berdasarkan teks. Gembira Loka atau Gembira Loko mapane ana ing kutha. Gembira Loko mapane ana ing kutha ya Ngayogyakarta atau Yogyakarta nggih. Ngayogyakarta. Lajeng irah-irahan kang cocok kanggo wacan ing dhuwur yaiku irah-irahan itu adalah judul ya. Judul yang tepat untuk bacaan itu adalah Plesir Menyang Gembira Loko nggih. Karena ini tadi membahas tentang Gembira Loka atau Gembira Loko, sehingga yang paling cocok untuk judul dari teks itu adalah Plesir Menyang Gembira Loka atau Plesir Menyang Gembira Loko. Ajeng. Nah, teksnya ini ya. Oke. Ing Gembira Loka bisa nyawang maneka warna, A dolanan, B budaya, C kewan, D panganan. Gembira Loka niku kebun binatang berarti kathah kewane nggih. Kewan. Nah, nika wonten teks menika nggih. Nah, wiwit saka mlebu kebun binatang bisa ndeleng gajah, jerapah, kidang, kancil, boyo, macan, singa lan sak panunggalane niku kan kalebu kewan. Dados jawabane nggih menika kewan nggih. Satemah tekan panggonan Plesir jam 8:30, tegese tembung Plesir yaiku plesir nggih. Plesir A mulih, B dolan, C mangkat, D pesta. Sing paling tepat yaiku sing paling bener dolan nggih, tegese tembung plesir niku dolan. Lajeng manfaat kang bisa kajupuk saka ngrungokake cerita pengalaman yaiku manfaat apa yang bisa kita ambil setelah mendengarkan cerita pengalaman? Yang paling tepat atau sing paling bener yaiku untuk pengalaman kang neng semake atau mendapatkan pengalaman yang menyenangkan nggih. B jawabannya. Lajeng nulis karangan cerita pengalaman pribadi iku ada dasar apa ya? Menulis karangan atau cerita pengalaman pribadi itu berdasarkan apa ya? D nggih, kasunyatan atau kenyataan ya. Di pengalaman itu dan berdasarkan kenyataan yang didapatkan. Lajeng lanjut. Nulis karangan cerita pengalaman pribadi iku ada dasar tadi sudah nggih. Lajeng cerita pengalaman iku
cerita pengalaman iku bisa nggawe sing maca padha guyu amarga guyu itu berarti lucu, nggih. Wong sing guyu atau orang yang tertawa itu karena cerita kita lucu, nggih. Itu. Lajeng saben esuk simbah ngunjuk kopi, ukara iki yen disalin nganggo basa krama inggil dadine saben nggih, tetep nggih saben esuk itu enjing, simbah nggih simbah, ngunjuk nggih ngunjuk. Nggih, dados se napa nggih? Se perlu dipun gantos atau diganti nggih menika esuk nggih. Saben enjing simbah ngunjuk kopi. Dados jawabane C nggih. Saben enjing simbah ngunjuk kopi. Lajeng cerita kang bener-bener dilakoni dening pawongan diarani cerita pengalaman, nggih. Cerita kang bener-bener dilakoni dening pawongan diarani cerita pengalaman. Lajeng nyeritakake pengalaman kang irah-irahane kecemplung kali, kalebu cerita pengalaman kang nyedihake nggih utawa gawe sedih nggih. Jadi kecemplung kali niku mboten nyenengke tapi nyedihake ya. Saya bahasa Indonesia kan cerita nyeritakake atau menceritakan pengalaman yang judulnya kecemplung kali ya, atau kecebur sungai. Kalebu atau termasuk dalam cerita pengalaman kang menyedihkan berarti ya, nyedihake utawa gawe sedih. Lajeng wayah prainan dalan katon macet amarga akeh wong padha plesiran. Tembung katon tegese ketok banget. Ketok nggih, katon. Katon iku ketok nggih. Lajeng sebutna tuladhane pengalaman kang nyenengake nggih kathah nggih. Wisata menyang pantai, nonton karnaval, menang lomba, untuk hadiah sepeda, liburan sekolah lan sak panunggalane. Nggih, sing nyenengke nggih. Dados wonten sanese sing nyenengake nggih. Sebutkan beberapa pengalaman yang menyenangkan ya. Itu adalah soalnya bisa wisata ke pantai, menonton karnaval, memenangkan sebuah perlombaan, mendapatkan hadiah sepeda, kemudian liburan sekolah nggih. Lajeng apa bab-bab kang kudu digatekake nalika maca cerita pengalaman? Hal-hal apa saja yang perlu diperhatikan dalam menulis sebuah cerita pengalaman? Yaitu pangucap kang trep atau pengucapan yang tepat, intonasi kang trep, intonasi yang tepat, alur cerita kudu runtut, alur cerita harus urut, ekspresi kang kudu pas karo swasana cerita ya, ekspresi yang harus pas dengan suasana cerita, pamilihe tembung kang trep ya, pemilihan kalimat yang atau pemilihan kata-kata yang pas ya, yang tepat tuh. Lajeng KD 3.4, KD 3.4 soal yang pertama. Nah, biasanya ada sebuah tembang ya, sebuah tembang. Dalam soal ini ditampilkan ada tembang kinanti nggih. Ada beberapa lare, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya, 6 lare. Ya. Baik, kita ke soal. Ing sasmita amrih lantip, tegese lantip yaiku lantip itu tegese pinter ya. Oke, jawabannya adalah pinter D. Lanjut. Isine tembang kasebut ngandharake ya, isine tembang kasebut ngandharake C nggih, ndhawuhi supaya nglatih atine nggih. Supaya nglatih atine. Aja pijer mangan nendra. Tembung nendra tegese aja pijer mangan, mangan itu makan ya, nendra. Nendra itu sare, turu, tilem nggih, sami. Nendra niku tegese sare. Lajeng apa isine tembang kinanti ing dhuwur? Apa makna apa isi dari tembang kinanti di atas ya. Wangsulana pitakon nganggo basa krama. Jadi kita disuruh menjawab dengan bahasa krama. Yang paling tepat adalah A nggih. Isinipun tembang kinanti wonten nginggil menika ngengingi pitutur luhur nggih. Atau memberikan pitutur yang luhur ya, pesan yang
luhur, pesan yang bagus ya. Tuh nggih. Apa isine tembang kinandi ing dhuwur? Wangsulana pitakon nganggo basa krama. Jadi kita menjawab dengan bahasa krama. Yang tepat adalah A. Isinipun tembang kinandi wonten nginggil menika ngengingi pitutur luhur, nggih. Nah, B, C, D. Kenapa B salah? Itu ada kata iku. Nah, nggih. C kenapa salah? Ada kata ing. Nah, itu kan belum krama. D nggih. Isine nggih, C dan D itu isine. Ne itu kan belum krama nggih. Kalau kramonya nggih kramonipun isinipun boten isine ngoten nggih. Lajeng nah, wacane yaiku ditampilkan ada tulisan Jawa nggih, ngagem tulisan Jawa, aksara Jawa. Wacane napa niku? Niku wonten huruf wa dipun wulu dados wi, terus to dipun pasangi pasangan jo dadi wit jo, lajeng dipun pepet dadi je wit je, tone mendapatkan pasangan tadi kan mati kan, jadi wit je, ro dipun suku atau ro disuku, ru ko dipangku nggih, terus kone mati terus wit jeruk nggih, wit jeruk. Terus macane yaiku wit jeruk B nggih. Lajeng sasmitane tembang kinanti yaiku A ucul, B pisah, C gandeng, D ngeraket nggih. Jawabane yaiku gandeng nggih. Lajeng gatra kaping 5 guru lagu lan guru wilangane yaiku gatra kaping 5 ya. Larik nomor 5 guru lagu dan guru wilangane yaiku, coba kita lihat, yaiku 8A nggih. Saking pundi kok 8A? Nah, nika wonten nggih tunggal kang kaping 5 kita hitung saking pinggil nggih. Kita hitung dari atas larik atau baris kelima pesunan sari roni roya, kita hitung pe su nen sa ri ro ni ro. Oke, kita ulangi lagi dari awal, hitung bersama-sama ya. Pe su nen sa ri ro ni ro. Hitung 1 2 3 4 5 6 7 8. Tunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8. Dados 8 nggih. Winginge napa niku? Guru lagune O nggih, dados jawabane 8A nggih. Tuh ngoten cara untuk menghitung ya guru lagu dan guru wilangannya. Lajeng guru lagu lan guru wilangan tembang kinandi yaiku dipunetang nggih padha gulangan ing kalbu 8U, ing sasmita amrih lantip 8I, aja pijer mangan endra 8A, kaprawiran den KSD 8I, pesunen sarira nira 8A, cegah dahar lawan guling 8I ya. Dados guru lagu lan guru wilangan tembang kinandi yaiku 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Ngoten nggih. Lajeng cegah dahar lawan guling. Tembung guling tegese guling yaiku turu nggih. Sami kalian nendra ya. Arti dari guling itu adalah turu atau tidur ya. Wacane yaiku nika wonten huruf ko dipepet ke, lajeng mo wonten pasangan bo dados mone mati nggih, kem bone dipun cecak, kembang mone dipun pepet me, lo mela
to dipun wuluti. Terus wacane yaiku kembang melati nggih. Ko dipun pepet, mo kantuk pasangan atau mendapatkan pasangan bo terus mati, kem dipun cecak bang kembang, mo dipun pepet mo, lo la lajeng to dipun wulu dados ti nggih, kembang melati. Lajeng tembang dolanan yang ditulis aksara Jawa yaiku tembang dolanan. Nah, to dipun pepet nggih, te mo dipun paringi pasangan bo dados mone mati, tem lajeng dicecak, bang tembang, do dipun taling tarung, do dipun taling tarung, do lajeng lo la lajeng no na lajeng no dipun pangku nggih dados mati. Tembang dolanan. Pripun caranipun nulis? Dipun semak nggih. Tembang dolanan. To dipun pepet, mo pasangan bo cecak taling tarung, do dipun taling tarung, lo no lajeng dipun pangku nggih dados tembang dolanan nggih. Nah, menika kalau wau pembahasan ya soal bahasa Jawa kelas 6 kangge persiapan penilaian akhir semester setunggal. Ya, itu tadi adalah penjelasan tentang soal dan pembahasan mata pelajaran bahasa Jawa kelas 6 untuk persiapan penilaian akhir semester 1 ya. Terima kasih atas waktu dan atensinya. Semoga sukses selalu untuk menghadapi penilaian akhir semester 1. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.